dumateng para kawula Sentana Nayaka Praja wonten ing negari Majapahit ing ari kalenggan menika ngemasi sewu dintenipun Sinuwun Prabu Ramatunjung ingkang sampun purut kasedan jati mila kanthi menika animbang negari Majapahit komplak Dewan Sabto Prabu negari Majapahit ngawontenaken jumenengan amutosaken ingkang dados nalendra ing Majapahit naninggih ya ayu Suba Siti mila para pradonga kula aturi hamiwiti jumenenganipun ya Suba Siti. Sang Suba Siti Wabaira Jilangan nirosang Suba Siti Iralon Kendarabek Budaya Yoganamira Sulapnya wingit Lir pendo hapsari tumurun wingit lir pendo hapsari tumurun Sari Nggih kula dawuh. Ingsun biji pinangka pate wonten ing praja Majapahit.
paten. Nyuwun sewu Sang Juwita menawi dipun keparengaken kula badhe gantos nami wong patih kok rantuk setan. Menawi dipun keparengaken kula badhe gantos nami Patih Lugendeng. Boten namung menika Sang Juwita Ratu. Boten sisah panjenengan menika alit ing penggalih sinasa dados ratu enggal. Awit wonten ing Majapahit wonten benteng-bentengipun. Boten sah sosok benteng ingkang ageng. Majapahit wonten bentengipun boten wonten sanes anak kula Layang Sita. Putra menika boten sisah ngupadi empu ingkang bentur tapane. Awit wonten ing Majapahit wonten pusaka ingkang ampuh. Sinten pusakanipun? Anak kula Layang Umitir. Menika leres Sang Juwita Ratu. Jalaran menapa? Sak sampunipun panjenengan lenggah menawa dados nata wonten ing Kraton Majapahit. Kula pinangka satriya-satriya negari wonten ing Kraton Majapahit. Gatot kaca wonten ing Majapahit, Antareja ana ing negari Majapahit. Sumpah lan prasangka kula. Jebabah depani lemah, Sena depani Bantala. Yen kula mati, kedah ngrungkepi ngaji wonten ing Kraton Majapahit Sang Juwita. Leres Sang Juwita Ratu. Menawi kula ugi salah satunggaling satriya wonten ing negari Majapahit. Sumpah kula anggenipun kula ngrungkepi bumi aji negari Majapahit. Bebasan kula cecang kalih otot kula patoki ngangge balok kula. Bakal tua kula nawe-nawe ratas malam-malam butuh yen wonten musah saking Jawi negari. Apa ya bisa tak ugem kanthi kandhang sakloron. Sang Juwita Ratu. Kula menika salah satunggaling satriya boten badhe ngucapke weca mrejani janji. Umpami kula cidra ing janji, kapocok jangga kula, kasendola nyawa kula. Kula namung mangkat ngrasa ketingal Sang Juwita Ratu. Tak ugem kantheng. Pangistripun. Nggih. Juwita Ratu pepunden sarta jejimat kula. Sareng kula nderek mirengaken sumpah prastyanipun Seta Galah Umitir. Kula nderek bingah awit menawi nggih menika sangsaya mimbuhi kuncaraning negari ing Majapahit. Ning mugi sedaya kala wau ampun ngantos namung kandhek wonten ing lati. Mugi tumus lair lan batosipun anggenipun badhe ngrungkepi bumi aji wonten ing negari Majapahit. Sanes menika Juwita Ratu. Panjenengan dalem ampun alit ing penggalih. Sinasa panjenengan menika Ratu Apawak Pawestri. Sinembuyung sedaya para priyagung luhur praboting negari ing Majapahit. Monggo mangulat dhateng Ratu Sima wonten ing Kling Kalingga. Ratu Apawak Pawestri nanging jumeneng wonten ing satengahipun adil. Boten beda-bedakaken. Kawula ingkang badhe pikantuk kono. Mugia Juwita Ratu benjangipun saged nulat pakaripun Ratu Sima wonten ing Kling Kalingga. Menika sumpah Juwita Ratu winangka sesembahan dados kiblating gesang sedaya para kawula ing negari Majapahit.
ngiyataken dhateng aturipun anak angger menak untar wonten ngersa panjenengan. Kula semanten ugi awit kula peranganipun saka guru negari Majapahit. Kula sumpah badhe njejekaken tatanan wonten ing negari Majapahit. Ambok pilih wonten payo ingkang badhe tumempuh wonten ing negari Majapahit. Dateng sinten ingkang badhe nggogrekaken sirah pendhapa negari Majapahit kedah saged ngawonaken Adipati Sindoro. Makaten Nyai. Dereng kemawon pasowanan agung menika ingsun bibareng. Nanging sakmenika sampun wonten tamu ingkang minggah wonten pendhapian. Paman Pati, Nggih kula dawuh cobi panjenengan purba tamu menika. lilah dalem ingkang kula suwun. Loh. Angkat buta. Angkut buta. Betul. Lalalala. Aryo jejetan. Guru ngerti ya? Saiki aku wis dadi patih. Wong nomor 2 ana ing Praja Majapahit. Jenengku diganti ora harus jejetan. Apa? Patih Lugenden. Nami anyar kok. Anyar. Patih lu kenong. Lugenden. Lah genden lu napane kenong? Tanggone. Lah yo rewet sampean. Ora ngono. Munggah ning pendopo agung negara Majapahit. Ora katimbalan jane ana wigati apa. Nggih. Parang kula matur Gusti Patih. Hmm. Anggen kula minggah wonten ing pendhapi agung Praja Majapahit. Estunipun wonten wigatosan ingkang badhe kula aturaken kunjuk ngersanipun Dyah Ayu Sri Subasiti. Kaya ngono. Mendo saketara. Nyuwun sewu Sang Dwita Ratu Paman Pati, minggahipun angkat buta sarta angkat buta kepengin gadah kekarepan lan panjenengan piyambak. Monggo dipun purba. paman angkat butolan. Nggih. Ngantos dipun sak. Minta wonten ing pendhapi aku menika wonten ing dalas. Estunipun kula namung ngesti dawuh kunjuk ngersanipun Kanjeng Adipati Milajiko kang supados nyaosaken nawala kunjuk ngersanipun panjenengan dalem Tangkem ingsun menika leres. selak seksuan sak jroning penggali. Kepingin enggal mangertosi ijuaning nawon. Monggo. Kok ingsun aturi keporohan.
ngrasani Dwita Ratu Kencana Wungu. Kaya-kaya anakmu kuwi dadi senopatine wong Majapahit. Lho, kasunyatan. Antareja lan Antasenane wong Majapahit. Kasunyatane. Cetha murang tataran duwe duka. Angkut buta angkat buta kuwi sawening Caraka utawa utusan. Caraka ora kena ditaksya. Mengko tan burunga kepireng ana ngersani minak dinggaya urufis. Yen nganti tuh pras tunggak waru ora melu-melu. Kakang Legende, Enak koncar piye, Car? sing kudune sampeyan kuwi mawa petung. Mulang anak kuwi ora kaya ngono. Durung cetha perkarane ana calaka munggah kok jur dicempalani. Monggo cilik gedene yen nganti perkara iki ana ratrimane wong-wong saka ing Kabupaten Blambangan. Majapahit negara sing anyar ratune, anyar patihe. Iki mengko bakal perang kang luwih gedhe. Mongko perang lan perang kuwi ora mung cukup bondo lan donya sing dadi totoane. Propilananing wilangan nyawa. Akeh wong wadon sing dadi waranda. Akeh anak dadi yatim piatu. Kuwi karana ditinggal mati wong tuane. Krana wong sing peperangan. Iki mergo anak sampeyan didapet. Kok iso? Saged mawon. Jarene Majapahit iki kedunging kasusilan. Kudune ndek tata traksila duwe tata unggah. Ora kaya ngono. Ini munggahe keliru. Ora titip anjene munggah lagi jemenengan kok munggah ngamar. Iki ora pas, ini jenengane ora pas. Dadi sampeyan luputke. Ya luput, tetep ora luput. pas mergo papan. Papan durunge ra pas, lagi ae ana jemenengan Ora pas ngamar. meneh iki nek nganti dumadi perang. Mula mumpung iki dereng kelakon. Aku njaluk Lho apa? Ripien anak sampean Seta Kumiting. Aja nganti dibacotake. Mergo iki mbebayani kasugengan lan keselamataning negara ing Majapahit. Iki tak repeh. Tak kandhani nak mendho, nak ra mendho ya aja ngruputna aku. Lajeng